mau loro ati. Hah, wong kok diperingake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudaro. Sengit tenan. Rumah aku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dun, nun. Prangole. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk Kantong Bolong Dul. Wah, adalah Petruk Ketibal 27. Wong elek nyolok meripat ming batur kok mungsuhe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, pun mboten mawon, Man. Wis tekan adoh wonge. Meh mungsuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Maning jajaran atskertane bawono. Wah, iblis lanat Petruk. Kantong bolong ketibal pitul kurma kalian nyolong meripat. Kowe derajat ming batur waningnya semaranoto manturo Prabu Baladewa. Ece semaranoto manturo Prabu Baladewa. Hei, Petruk orang minggat kerete nenggoro tadi apa? Sing maju rak dudu pegawan Durna ning Durna ngendelke sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk Kantong Bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandang ana. Dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dewe dinaing Petruk. Eh, ayo, iki anake Semar, Prabu Petruk Kantong Bolong regane ngene. Maning jajalan atskertane bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat wis abang parat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa, Petruk? Lho, iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki? Iki lah sampean niku sinten? Sampean sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepunden Pandhawa lho, Ndara. Neng nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar pripun kabare Dewi Asmarawati. Pikantuk kula boyong wonten negari ing Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora duwe wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kata-kata pengdianipun sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek sekelimah ngendianipun sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk watu sirammu mudhar kowe. Kowe nirake Baladewa. Sampeyan iku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah terus. Ayo Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waneng Pinto. Wasi Jaladara. Jajan orang bayar. Utang orang nyaur. Dua purmu. Kowe pokoknya saya bali.
Nun, kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo aku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula bali didukani Ndara Pundhen Pandhawa, luwung teng riku modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Eh lah nyuwun pangapunten lho den sak gedhakan iku kok paksa wani. Ora minggat karo maning Baladewa. Kuat nadai Kiai Nenggol aku meguru selawet taun karo kowe Petro. Mati tenang aku. Sabar Gir, sabar, sabar. Marwa sing sang manggiat kurdo manggiat kurdo kol tekaping iriko sang pinarwoso ngong iriko sang pinarwoso ngong kula aturi sabar sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar sinuwun sampun ngantos dipun alang-alangi Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa Petruk saya ngece kalian kula Petruk badhe kula tegeli menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak jur nyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk menika mangke saged kula westani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan mila perkawis menika kedadipun rembak kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep ban cindhe ban siladan sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayoh kula Petruk ugi dayoh kula lan saparipun sinuwun asmara dewa kados pundi nalika semanten kula merpeki dateng anak kula inggih menipun Asmarawati sareng anak kula kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dateng calon guru lakinipun namung wonten neruba pepanggil syarat pinanganten putri lho syaratipun menapa syaratipun menapa sinuwun waton temanten kakung saged batang cangkriman ingin dipunaturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapteng delahan sinuwun Mandura Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi Om. Jagat paisane ngubutura wayaptara jagat. Waduh. Dioji semban kula. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng andika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sowanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangkrimanipun ingkang putra putri inggih menika pun Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sowanipun pinanganten kakung menika sak mangke ingkang badhe tinampi paswitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kala wau sinuwun kula nyuwun pamit ngatos-atos sembah kula katur santawa begawan duna nggih mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun nggih sinuwun mugi-mugi lebet ing karya
menapa kula mboten benten kalih menapa sampun pendengan ngendikaken sinuwun Petro ingsun Nalindra ora kena banjindhe ban silaten semono go sira bali marang Projeng Amarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh nggih, ya ngono Petro. Oh nggih, matur sembah nuwun. Nah ingatan kula badhe wangsul dalan kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati. Ya Petro aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati pun kawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadining negara ing sila bentar. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati pun kawan Petro aja kaya bocah cilik. Kawuso ing nedeng lumampah nenggih Kelurah Petro Kanthong Bolong riwosnya nampi sabdo tomo Nalindra ing sila bentar sigra wangsul tumuju dhateng negari ing Ngamarta nalika semana nggih lumampah minggar go medhun jurang ing ngari obor amung gebareng ludah kelawan tadhit kasambeting dalu nalika semanten papan cerak kinawi ado papan ado kinawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumelaring negaring tlatah sabrang wonten Nalindra gagah pideksa gudhekwok simbar jojo lenggah madaning dampar sinebo sanggaring para wadyabala katinon saking Mandrawa lenggahing sangata nganti kaya perjurit mandra guna Thank you.
kula rupa risedeng nalendra yaksa lalaku kiamal walyo ingkang kambira marang angise sing metu prabu kula mawali an lesos apragembo tetya terbalar so mere jurnaning lawan tri Rodro ya jagat Dewa Batara ya bandaku ya dunyaku ya bondo bandaku dhewe ya dunya dunyaku dhewe nang-nang brul mbek miyong tergelung senguk wong wadon wong ayu wong manis wah ladal ora ana wong wadon ing keduka ngrubuhake bebeting jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati banget-banget nggonmu mbondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapanduk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing pulung gedah kencana Prabu Gendro Swarapati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong-doblong tampanono katresnanku tampanono rasa sih tresnaning pun gagang yayi lung heh ketok iki kok sinuwun Prabu Gendro Swarapati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung sajake iya kaya mau nyebut jeneng wong wadon heeh Sopo? Asmarawati. Kowe ngerti kuwi sapa? Blas. Ora ngerti. Ra. Wong ngendi kaya ngapa wujude anake sapa? Mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngenten kula badhe wantun cumalena munggel pangandika wenjenengan nanging kula nuwun sewu. Ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi tagok kali Bilung Mbah Rekyana Patih. Ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Wah ladal. Wah. Ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara. Jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sristi ing warna mula barang kowe muncul atur kersaning pun kakang biyo-biyo waduh waduh lego lego penggaling pun kakang imbane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang terawangan atiku wah cahayu mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa pulau gedhang kancane kepadha sowan ning negara ayo ndak kanthi manjing pagulingan laden ana brantaning pun kakang
Ora usah ndadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa. Watur ora nyuwun tumuruning rembulan mesti bakal tak pinangkani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng, njaluk nganggo suweng ingkang gedhene sakurungan jago. Matura. Matura marang Prabu Gendro Suwarapati. Waton kowe gelem winengku karo dening Prabu Gendro Suwarapati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh. Piye, Lung? Ai sembo nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggere gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi, ayo wis kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium Stadium Mandala Kerida. Nendang gundulmu kuwi, Gok. Ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya ya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke mboten sae kedadosanipun. Sinuwun, menika kula ing abdi pun tago. Sinuwun. Sinuwun Gendro Suwarapati menika ingkang abdi pun tago sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula atur yemut menika ingkang abdi pun tago, menika ing abdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandhang gandrung ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi umut sinuwun. Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Biyo, tokok, wonten dawuh. Wis suwe nggonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sak menika jam sedasa. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kalan setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun badhe dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kena apa ora ngelikke marang aku, napa ora ngelingke karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu, peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong ya ta Kak? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sampunten menawi panjenengan menika nedeng nandhang gandrung dhukuk wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku garwa dheweke ora suwala, ora selak manut dadi garwaku. Nggih. Durung nganti lakon aku dawuh karo Asmarawati gregah, aku tungu tutangi saka nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana Sabto Ari kelungguhan niki. Nggonku ngimpi wancine anggoro kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngaleke marang Asmarawati suwening suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngelido bebeda marang pikiranku. Bebeda karo paningalku ngosak asik karo batinku kok. Terus mulo niatku ora bakal kendu. Kok wonten dawuh kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara sila bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundhak ngabar-abari apa sing tak gayuh. Nggih. Manjing kampungku tudono papan dening ing sira bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken, arep tak colong. Nuwun sewu, menika pakarti nesta. Nesta manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nesta manggih utama.
nestaku aku nyalang wong wedok nanging nyolong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun nderek, mirung aja kare mampan nang kampungku, ngambah ndir kantor gok swawi sinuwun kula dherekaken. Yo. Langaning kalanggiwana gelar pandhan mun sareng tenon lir kekonang sorem sorot etan badang koko Prabu sasampunipun kula utusan kelawan Petruk dinten sak mangke Petruk sampun ketingal sowan menapa mboten langkung prayogi menawi tumuli Petruk katimbalan kados pundi manggih kabur kawusananipun anggenipun kula utus wonten negariing sira bentar Koko Prabu Yayi menika langkung prayogi tumuntun sak mangke Petruk katimbalana kados pundi kabul kausananipun anggenipun diutus wonten garing sila bentar kono kawan Petruk
wonten dawuh sinuwun. Moro kage matur ingkang prasaja, kepiye monggo? Kahananira nggonira prapta ning negara Sila Bentar sowan sinuwun Prabu Asmara Dewa. Nadyan kanthi tambu-tambu kula sampun pikantuk kabar lan sampun pikantuk papan denengipun lenggahipun sinuwun Prabu Asmara Dewa panjenengan para rasa estu mapan wonten negaring Sila Bentar sinuwun. Iya, sak banjure kepiye? Para madya sana sampun laturaken tinampi dening sinuwun Prabu Asmara Dewa. Nalika semanten sareng kalian suwanipun Begawan Durna ingkang nglamar Dewi Asmarawati badhe kadhaupaken kalian Ndara Lesmana Mandrakumara ngantos dados geger. Ewadene nalika semanten dipun sape dening sinuwun Prabu Asmara Dewa kacariyos temanten kakung badhe saged mengku garwa Dewi Asmarawati waton saged ambatang cangkrimanipun Dewi Asmarawati. Mila atur kula nersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma mugi dados penggalian sinten ingkang badhe kadhapuk minangka dados pinanganten kakung tumunten kadhawuhan sowan wonten negari ing Sila Bentar sinuwun. Koko Prabu menggah saking pemanggih paduka sinten ingkang pantes sak mangke kedah daup kalian pun Dewi Asmarawati saking negaring Sila Bentar. Yayi menawi Werkudara kula kinten mboten badhe kelampahan menapa malih Arjuna. Namung peranganipun para Pandhawa menika nuwun sewu ingkang tasih legan menika namung pun sedewa. Mila dinten sak mangke kula kandhangu dhateng rayipun sedewa. Sedewa kula wonten maring dawuh Prabu Majuwa Yayi ana dawuh saka panjenengan ulun Dimas kadhangipun Kakang Sedewa. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar ong tinon ler kakonang surum sorot edan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing sediwo lunen makadawu gumolongi ngerembuk kabeh kadang-kadangmu wong atuamu kadangmu werdo panjenengan ingsun Werkudara apa dene Arjuna nemtokake lamun sira yayi ingkang kudu mengku garwa kelawan Dewi Asmarawati putri saka negara ing Sila Bentar yayi sedewa ora mung para Pandhawa nanging tumrapun kakang kaya Syadi ingkang pantes mengku garwa Dewi Asmarawati lan sumurupa iki ora mung mligi nempokake rasamu kan rasane Asmarawati sarta njodho daupake kowe karo Asmarawati nanging ingkang luwih wigati yayi satemene ana wahyu ingkang cumondhok ana ing angganing Dewi Asmarawati mula Pandhawa adreng nggone kepengin isa mboyong marang Dewi Asmarawati. Wah Sedewa aja selak aja kumbi lakonana dawing kadang-kadangmu jernyatane iki ganti ning wong tuamu yen to nganti kowe nyelaki apa sing dadi dawing kadang-kadangmu ora ana gunane nggonmu ngabekti marang para Pandhawa ora ana gunane nggonmu tansah dikula wentah dening kadang-kadangmu tuwa yen kowe duwe karepe Werkudara Janaka apa dene mbarep kakangku. Wah kowe ngerti Werkudara yen nesu kudu kepiye Sedewa aja nganti dadi perkara mara gagi lakonana yayi kadangipun kakang yayi Sedewa. Nyuwun mangapunten. Sawu-sawu karapatanipun ingkang rayi tadah wadana wa Prabu. Menawi paduka dangu tuwin dawuh babakan perkais menika kula nyuwun mangapunten. Sepisan malih kula nyuwun mangapunten kula dereng saged nglampahi. Jernyatanipun kula dereng sambung kanipun Asmarawati menapa inggih wonten jamak limrahipun ngatasipun tresna kok pinaksa menika mboten badhe kelampah. Mila sampun ngantos kula dinukanan saha sampun ngantos kula pinatrapan pidendan ingkang awrat krana kula mboten saged ngestu padha dhateng dhawuh paduka Kanjeng Kakawrapu Sedewa
iki wis gumolong ing rembuk. Aja nganti gawe sengkelati ning kadang-kadang mutuwa Sedewa. Lakonana. Lakonana iki dadi srana para Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, ngandel ora. Pancen bocah wangkal. Wah, ora nyono babar pisan lha kok dadi ki wegah. Nglakoni sing didhawuhi kadang-kadang mutuwa Sedewa. Ora ana gunane kowe ndedeple nang negara Amarta. Yen kowe ora sago kena-kena wae ning kowe kudu minggat saka negara Amarta. Werkudara? Iya. Nek ndukani adimu kok mesti nganggo ngono iki apa to? Nek ora kon minggat ngopo? Wong nyatane ya isih iso dirembuk. Ning Siadi mesti kaprawasa marang mubal babaling kanepson Mekasan tanpa petung adimu tok tundung dhewe. Wah, mangkel. Bocah kandhani ngeyel. Urung ora golekke gawean pun Kakang to Yayi kowe iki. Tatyan Gatotkaca dinon mapakarga suta tekapira Kresna Parta maneger sakti nira Gatotkaca wonten timbalan kaget kowe tak awe nggih nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang sumerep dhateng pengawinipun Kanjeng Wuing Ndorowati nggir iki mau panjanjure negara Ngamarta ngrembug gone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati. Mongko pamanmu Bumira tawu. Ya kuwi Sedewa tinuding kudu garwa kalawan Asmarawati sebab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan. Lho iki. Nanging pamanmu ora gelem. Tak jaluk gawemu ya karo kaca barengipun. Pamanmu yaen cegaten dalan. Yen wis ketemu kowe matura. Yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi Sedewa ning sing daup kowe. Estu napa? Kusik. Aja kesusu kok njur estu. Kuwi mung samudana. Mengko yen cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening Sedewa, ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya, mesti ngoyak pamanmu. Lho iki ngestuake dawuh. Wis ngerti to, Guys? Sawun. Mikun sing langit kelap-kelap katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur paman kula nyuwun pamapunten kula ingkang nyandhet tindakipun paman Gatotkaca nggih kowe arep ngopo kowe arep ngopo apa kowe diutus dening pundenmu Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa tumuli kowe ngrudha peksa karo aku mbok boyong marang bali marang negara Ngamarta. Aku ora sudi. Aku mah. Aku ora gelem daup. Yen aku tekan negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundhen Pandhawa, kudu daup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan iki terus dasare apa? Kowe kudune iso mikir karo kaca. Nyuwun pamapunten.
sampun ngantos duka rupiyen kalian kula. Menika wau Kanjeng Prabu Ndarawati manggih ingkang putra pun Gatung Kaca. Lho. Kok Prabu nemoni anak lanang kasinggihan dawe. Kok Kanjeng Prabu paring dawuh Gatung Kaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi. Mula kowe sing kudu dawuh. Kowe ora guyon lho. Kowe ora guyon, kowe aja ngapusi wong tuwa. Mboten saestu. Tenan? Iya, saestu. Lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi, kono mangkat ning negara sira bentar. Nyuwun pamunten, namung kula mboten saged batang cangkringanipun Asmarawati. Menapa Kanjeng Paman kersa bantu kalian kula? Aku kudu bantu apa? Panjenengan ingkang batang kula ingkang rabi. Lho. Ngono? Iya. Ning iki ora dolanan to, Nggih? Mboten. Petruk saksinipun. Bener apa ora Petruk? Ora. Anu bener. Nun ngapunten aran. Makler e. Kok ngenteni terus didangu ora? Nek pancen tenan tak batange cangkrimane. Nanging sing rabi kowe lho, Nggih. Iki. Tenan lho. Iki saestu. Ayo tutung pun paman. Monggo kula dereaken paman. Mangga anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup nang brul mbek miyong tergelung senguk wong ayu ayune dipek dhewe biyo biyo wong wadon kok kaya ngono wujudane iso gawe-gawe ronge penggaling Raden Lesmana Mandra Kumara minujeng rawuhipun Raden slamet niring sambikala punten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar Asmarawati wonten dawuh jarene kowe duwe cangkriman apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho apa mbok anggap aku ki wong bentuk aku anak ratu ngelmu kawruhku wis kebak kowe arep gawe cangkriman apa pak boleh tos tapak kebo sikile 100 lenggok sunder malinge menggok asune nyander lek lu telek nang alu lek lip lek didulit ayo kowe arep gawe cangkriman apa sanes menika Raden kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandanganing raga miwah sandanganing jiwa menika menapa wo dos pundi sandanganing raga iki ya batik karo kathok sing larang nganggo gelang nganggo kalung sarwa mas inten mutiara kuwi sandanganing raga wong sing sandangane apik penganggone sarwa becik kuwi mesti kajen keringan kuwi sandanganing raga yen sandanganing jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah, wis ngono ngawur wae Lesmana, ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae, diawur.
sandangan yang jiwa kuwi wujud kapinteran lan katekunan gone madhek minangka titahing Gusti ngono ya meng kaya ngono wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati mboten wonten ingkang cocok kalian menapa ingkang kula kajengaken Raden Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula. Edan yang pripun niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur wangsul teng negara Ngastina gagal meneh pencangkanipun menapa yang mati kula. Sing sabar ya putu. Ya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten? Aku Raden Sediwa ingkang wingking. Aku Gatutkaca. Wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar? Ujare ngutusanku jare putri saka negara ing Sela Bentaran majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman. Sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu. Ngono to? Kasinggihan mekaten. Lah iki ngene. Aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing mburi ku iki. Mongko iki durung lakoni daup tegese kepengin daup silaning akrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku mengko aku ingkang batang ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku. Lajeng sinten? Gatutkaca. Piye? Sarujuk apa ora? Nggih namung kula kantun nderek waton panjenengan saged batang cangkriman kula. Mara cangkrimanmu apa? Sandangan raga lan sandangan jiwa menika werdinipun menapa? Yan pener aja minger yang kepengko aja minggo. Inggih ngestaken dawuh. Siji, sandangan raga kuwi dudu Brana Picis, dudu Busana Wastra Bludru Sinesotya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa, tingkah laku, tindak tanduk, munamuni saben dina iku sandanganing raga. Kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam dunya kuwi sandangane raga. Bener apa ora? Aduh Raden cumeplong raos sing manah kula. Dene menapa ing kula kajengaken jumbuh kalian pangandika waduka jagat dewa Bathara Garudakaca? Wonten dawuh. Wis ana trontong-trontong kepadang kowe mengku Asmarawati. Matur sebaru. Selak mboten kiat kula. Ora kuat ngopo? Nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono. Sing sabar, ming kurang siji tak batangi cangkrimane. Nggih, dipun erat dipun sesekaken mawon. Iya kusike to. Ingkang angka loro sandanganing jiwa. Sandanganing jiwa menika menapa? Sandangan jiwa iku cipta, rasa, budi lan karsa. Cipta iku kang nenimbang samubarang. Rasa iku kang nenimbang samubarang, budi kang ngremake samubarang, karsa kang nindakake samubarang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa. Bener apa salah? Coba. Ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten? Ana loro. Menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati? Katresnan mirunggan menika menapa?
wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati, tegese ora lahir batin, mung milik karo sing diduweni. Upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ing kengungkuli katresnan ing ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Ditukung nganggo apa wae ora bakal iso, dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati Raden, Raden matur sembah nuwun Raden.
Petruk nggih pun awi nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan ya muga-muga iso ditampa dening para Pandhawa. Iya para kawan nggih. Gatotkaca ngaturke panuwun ya Gatotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun bali wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatotkaca. Wis diwengku garwa karo satriya bagus banyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Wedok, katon apa? Gatotkaca. Bibimu ilang Gatotkaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Gatotkaca golek ana Gatotkaca tulung ana aku. Lenggah Prayogi, Paman. Guna aku balik nolak bakal lak balik ke. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Waduh. Tebok dadane Gatotkaca wis apa Prabu Gendro Swarawati Jaluk Asmarawati gemerdasmu wah mati dene aku ya. Surak mawurahan manengker gumuruh Pandhawa kelakon boyong putri saka sila bentar kasinggan mekaten kok Prabu mboten badhe nggadhah niat menapa-menapa kejawen namung ngalap wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Yo Yai Kresna sapa sing dadi jatuh kramane winengku kadang paduka ing bumira tawu pun sedewa yo pun ngakang melu mangayu bagya Yai. Ora iso ngrabek Kresmana Mandra Kumara. Undur menyang Sukalima. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaking wukir.
marbak bangso mirat keneng soroteng suryo mekolan gunung gunung Ndara Sedewa won kelampahan dhaup. Mugi-mugi tansah manggihaken katentreman, kebagas kewarasan, kawilujengan saha kesarasan lan tansah tresna asih ngantos dumugi puputing yuswa. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudra janing Kang Ratsu brastuta kaping kula dharmastuti rahayung sami makarya rahayu ingkang samya pinanggih. Kula nyuwun pamit matur sembah nuwun ingkang sakalangkung kadhasa. Nggo kula wijeng ngang arep ing godhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanggu jiwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsa ngrembaka lamun siang aglaring pangonan lamun manci serap sunya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane ngandhang nganggo kanjeng palang labet tepi saking tindak durjana cuti samyo sayek saka kaptiang karya guring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gunung banging gunung hanggung neksa mrek lestari rum tumurun trah tumerah sadaya dadi regurugan ing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti
jalma samet-samet ing gesang geman sepen saking tindak sangsa sinang soyo tebing wodo winodo anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jati ning jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging dinasake negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panja kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe bare padang jagat di dhuwur kukusé turta adoh marang kuncarané turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ingkang asta pisaraning adil praja ing amarta menang ngrocapna dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu sri dharma kusuma ya prabu punta dewa ya prabu yudhistira ya guna talikrama ya sangajata satru ya sanata sodha dwija kangka nyata nalunaning duguna ngaguna tan ngendhak gunaning jalma luhur datan ngkulungkuli andhap lan kasor ing sesami yen to kene kowe wareng jajan huring keprabon sadalu mangke teno pedhote pinunggal kang kawicarita risajaya sanata paring mesti inggil blaturata lenggah dampar kang pinalipi teng encana pinatik sesotya rawaretna leme babut permadani sinebaran sari-sari kongas ginanda widuli sajebat kasturi dinaem sanggaring para biyada manggung ketanggung joko paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang sami rukma kinebutan lari manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangurahan tembene kang puning astara sipat kamanungsane banyak sanggiwang Bathara Darma ing Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari kawis ngalandhir sangganing para nayaka punggawa yang kawula ingkang samya gantung pasisiran mekambir mlebar yayah samudra datan po tepi miwah datan kantun sangganing para anung-anung tumuling praja ing amarta miwah sangganing para kadang ingin sampun kepareng ngagelah bergagah yayah prayit neng kewuh mriku to warnane kadang nata satru ing Jodipati ya ing nunggul pawenang Raden Hariya Werkudara ya Sang Bima Sena ya Sang Wijaya Sena ya Sang Brata Sena ya Sang Kusuma Yudha ya Sang Kusuma Dilaga ya Sang Gandha Astrakmaja satru gagah pitaksa kudhek wok simbar jaja turta kasinungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinutuk utung mila dadamel kelamun dados bebeteng ing praja ing amarta jemeneng ing Sang Werkudara jinajaran lenggah ing panengah Pandhawa satru ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Basuh ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Dudha Kesa ya Bambang Margana ya Raden Suparto, ya Kumbang Ali-Ali Satrio Bagus tanpa cacat gua ya Tejo pengawak Tirto pamulu jenar kaya kencono sinangling Turto kundang dadi sutyaning rat lalanangin jagat lancuring bawono milo hanggung cinangket dening lenggang Sang Buminoto ing amarta Prabu Darma Kusuma dan ngantun pamungkas yang pasuban menikoto warnan yang meragiling Pandhawa satriung sawo jajar tuin bumi rotawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satriung kembar kemanikan kembar busono kembar wicoro receh pangandikane angudan asih pengawak menjangan ketawang Hanggung Mastuti dateng sabdaning Sang Buminoto ing amarta Prabu Darma Kusuma. Mila datan mokal lamun tansah cinaket dening Sang Buminoto ing amarta. Ing jawi andher mlebar sangganing para nayaka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan pasala. Labet kadang marasiba ing alun-alun hamdidat gendera rontek umbul-umbul iki keterhangen danu yayahi mondo ing mangsa labuh
bayi ngemegar bidu jamur barat ni mong sorendeng tu bayi ngerangap lo jati ngarangi mong sepertigo kawis tinggal obrol busanan yang merobat dia bolo ingin ngabrik kembal sami abrik yang jino dirukat dia giri pawoko giliran ini gunung pawoko geni koyo hargo ingin dawa kawal agar ingin situ kembal sami petak yang jino dirukat dia kuntul sobo yang ler-leran ingin hijau kembal bodo hijau lamun jino dirukat dia tetanduran kang tasi kumadung miwa ingin cemeng kembal sami langking yang jino dirukat dia gagak mungguin pasti teran parandiring mangke katinggal tidem jinem madyaning pasewakan negari ngawarto madyan gegodongan tal mengubah samirono datan mampah kapar somong suaraning mandi gending gemblak keropasan tas keparang rambut karti soang-soang bating sarang gelong bating sarang gil imbal ganjil reman jorogo wayan bong singgung menyung baca suci nora saru malasari seneng jroning pasewakan agung kawimbuan suwara gongso tinabuh sanggyaning para abdi dalem ngamarta akarya asri seneng madyaning pasewakan dadasaning mangke kawijing rawi punoto agung noto ing Durawati miwa noto ing Mandura dadi gragapane inggalih noto ing ngamarta sigra merwani pangandikan gumangguru wijining pangandika sanoto ing dening kababaring lisan Thank you.
sewakan bosono maneka warna Maruto
mando sunyo luri ora mangreheng ukara karana tanpa palupi silas tuti sucono sarjono kayulun kolati titem tandaning tu mati Marto sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati rayi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nuning yayi sakalangkung bombong raus sing manahipun ingkang raka ing Ndorowati sareng kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadangipun kakang Yayi Prabu Darma Kusuma sampun kula tampi akarya bombong raus sing manah asung masganipun paduka Yayi Prabu namung kepareng ingkang raka ngaturaken pudi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi kadang kula ing amarta kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu ing Dwaraka inggih Yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang raka ing Ndorowati
dinten sak mangke menika wonten mulut Jengamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura, sarawuk Maduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran Karaharjan, rawuh Maduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu sesemban kula. Ya jagat pangestungkur wayah betul jagat Patik Indra Jaladewaku. Iya, Yai. Tansah pinanganing kawidadan ring sami kula sowanipun ing Raka ing Mandura. Manggya Widodo, sowan kula Durga Mendhak kula sirna. Namung keparenga ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka ing Mandura kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu kadang kula ing Amarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu, kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Mboten langkung kasek cak nuanggen jengan dika lenggah wonten ing madyaning datulya negari Ngamarta Koko Prabu. Yai Prabu inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yai. Yai Prabu Ngamarta. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku. Kadanging pun kakang Dimas Werkudara iya. Siap diaturke bakti kalawan pun kakang wis ndak tampa. Ora liwat pengestune pun kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulenggah. Werkudara iya, kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta Dimas Dimas Harya Werkudara. Awa dene bule kakangku aku ngaturake basaku katuro. Bule kakangku. Werkudara tak tampa si diatur bekti kalawan pun kakang. Ora liwat pengestune pun kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah ning datulya Praja Ngamarta. Yo Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yai. Koko Prabu, nadyan ingkang rayi Maduka pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Indrawati sumawana Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Dimas kadangipun kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pengestunipun kakang Tampanana. Yo Janaka ndak tampa ora liwat pengestunipun kakang Tampanana Arjuna. Lumun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Mugi kasek cak wanggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Yo Janaka kaya wis ora kurang kepenak. Arjuna kaya wis prayoga wertanipun kakang ning Raja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun kakang pangestunipun kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun kakang. Ora liwat pangestunipun kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun ninggo jimat paripe dadosna kasantosan. Nggih kula pun ninggo jimat paripe. Amawakono kabagyaning gesang kula kasekecak nanggenipun lenggah Koko Prabu. Yo kembar kaya wis ora kurang kepenak. Praptaningipun kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga. Yai kadang kula sedewa. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih eri kelenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu ingkang raine dhang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawer kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werdo Koko Prabu Indrawati jagat pasisaning Bathara wayah tur jagat Yai. Kula wonten timbalan ing adawu. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Bombong manahipun ing Raka Indrawati namung semanteno Yai. Kula suwun tata upacara ning ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawaraka. Sabab sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Indrawati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken bencang
menawi para Pandhawa wonten wekdaling kemirunggan nedya tetinju dhateng Mrejing Duraka kaicalna jiga lawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndarawati karengku kados dene Ngamarta Yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh menggah menapa to sababipun dene Paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu ing Ndarawati Yayi kula nuwun malih-malih menapa sawanipun ingkang raka ing Ndarawati ing sepisan menika tuwi dhateng karajaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nanging raos sing enten bangkit pinambeng malah mongso kala sakmangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngamentaraken pasewakan wonten madyaning Datulaya syukur mangayu bagi sekedhi jumuru dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kala matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu wonten ingkang salajengipun Yayi malah-malah menapa sawanipun ing Raka Ndarawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Ndarawati Yayi Prabu Darmakusuma Hendra ingkang Puspita Rum Asiring Samirana mri Om Sekar Paduka paring dawuh ing mekaten Yayi nuwun sewu malih-malih menapa menapa ing ngaturaken menika jumbuh kan menapa sedyanipun ing Raka Ndarawati ingkang mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu namung teko dinten sak mangke wonten wiyos sing pangandika Jeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabarana ingkang sejati Yayi nuwun sewu wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tanglengganing dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndarawati kados ketaman Pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo mongko sampun boten kirang-kirang ing kula ngupaya brahmana kuwiku mandita winase sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tanantuk karya mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi
alampah sari naritis semek ron rojo mula bebantal boto sarimbak nalika semanten nampi sasmitaning jawoto bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka Ndorowati yayi nuwun sewu yayi boten nampa kula wantun namunggal dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barba pisang dhateng aturipun yayi Kresna babar pisan boten namung sanget boten nginten wanci enjing yayi Prabu Sampun Prapto wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun yayi Kresna dene sowan dhateng negari Mandura tumuli Kresna waloka dhateng neraka ing Mandura kawontenan negari Ndorowati lan badhe nganti ing neraka sowan dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun yayi Kresna ing kunjuk paduka yayi Samyaji sanget boten nginten bilih negari Ndorowati ketaman pagebluk ing madal saliring usodo langkung-langkung mboten nampa kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau mila sampun mboten nampa maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika kalih-kalih ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura mila seru sanget panyuwunipun ing neraka ing Mandura dinten sak mangke keparenga paduka Yayi Prabu suka sak biantu dateng bot repotipun kadang kula ing Ndorowati Yayi Koko Prabu sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Ndorowati sampun kula tampi namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging klebet werku Dara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa mila menawi wonten keparengi nggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi Werkudara nggih ora usah dadak nganggo lidah sinambung siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndorowati nadyan Werkudara mbok dawi munggah gunung jegur segoro ora bakal wegah watu dados sarana waluyaning praja Ndorowati Werkudara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan waton dados sarana waliyanipun negari Ndorowati kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula kadhawan mlampah ing tebih kula sagah waton dados sarana waliyanipun praja Ndorowati Koko Prabu nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyanipun praja Ndorowati Koko Prabu Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang waduh yayi handadosaken suka marwata suta manahipun ing neraka Ndorowati ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa Puntadewa mboten badhe selak yayi nuwun sewu mantra sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka Ndorowati wondene sabdaning jawata ing sampun kula tampi negari Ndorowati saged padhang tumuli oncat saking pepeteng menawi negari Ndorowati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada yayi langlengeng driya mangu mangu mangungkung mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin yang tantulusa amangku sang jahutama kong nalindra mudha wusehang rerpa nalindra mudha wuwuse angrepa miat lamaning kalangkawan aglar pandan moncar tinonlir kakunang surem Jurum sorotetan kadang kasoran pacaring
dumadyaning pasukan negari Ngamarta. Sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangaken sabdanipun ing Raka Indrawati dadi legek jroning galih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katren Joswanipun utusanipun Kelurah Semar Badranaya. Nengge Kelurah Petruk Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Kelurah Bagong. Minggah Datuloyo nyerpepek nyerpepek pindho soto matangan karya kagiyat kang samya mulat. Kula nampi sabdo pangandika paduka
menika kadidene wonten sowanipun Petro Panakawan Ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Kaka Prabu jagat waisaning Ubantara Wayatur jagat Yayi. Nadyan semanten Petruk menika taksih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos. Tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Kaka Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawula nengistaken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarjo sak praptanira Petruk kantong bolong. Nunamit pasang kaliman tabe tinebine ngludoni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulah manusiniwun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung panakawan kula menika namung tiyang wingking saumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dengkap kinanging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantong bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta. Yoyo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhinga jimat paripindayanipun ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptanira panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala. Bekti kula kunjuk sinuwun. Yoyo Bagong lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngubahake asta. Ngopo Bagong? Ngopo ya Gong emang? Kalemu mlaku miring-miring. Isine aku terus. Isin ngopo? Mau jujur karo aku. Ora ngematke apa? Ora. Jamku anyar. Iya. Ming jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tokloke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ming jamane kok le mlaku miring-miring. Abot. Lapis emas e. Waduh. Omong sak Bagong kok tuku jam lapis emas, entak gorong dina wis biru saiki. Lah tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman. Jam piro saiki? Tengah loro. Nah. Aku wis lagi jam 10 kok tengah loro. Ngon aku tak blandangke. Oh. Ngon wis ngerti gone atret. Jam kok atret ora. Ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucul. Jam anyar. Nggih. Ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isih mipik-mipik Bagong. Ora ketang mung jam. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi. Iya ya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa. Mekaten Bu sinuwun. Bukti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayanan ing kasantosan. Ponokan Petruk padha rarjo sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Durawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana Petruk nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha rarjo. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya. Bagong tak tampa pangestuku tampanana nun nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Petruk kantong bolong padha rarjo sak pratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha rarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkara wis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe kang rumangsani kleru mestine kowe tak benake gelem jer kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakemu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datulaya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngarepe ratu kuwi nyembah, laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman iki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kula wargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa?
Lho, tudune kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinom Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora sah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Lho. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngeleleng ngono. Ora iki lho, iki lho truk ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman kowe ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake. Kancane ora. Ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Ya wis nek ora kerep tak kandhani sak karemu, sak tingkah lakumu sak karemu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Ngonten mawon beres kok. Ning aku ki ngandani karo kowe. Niki mangbok takke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggale. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane. Dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu. Kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kowe ora kudu dheweke sadar nek dheke dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kowe. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami. Mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis. Najan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong jubluk ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Pitro. Nun. Slamet kamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Slamet kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Pitro. Wonten dawuh sinuwun. Padha rajo sak praptamu wilujeng dering sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Pitro Bagong padha rajo. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergani ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kedempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Iya sesuk aku tak tekan Karang Kedempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Rajo sak praptamu, kono kawan Rajo sak praptamu. Wilujeng Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjuk. Pono kawan. Wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur? Iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klopo. Apuren to ambok bilung telepat kula nggih kula munjuk atur sopan paduka Gusti kula ing sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingin sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara.
Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Mergo pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ajeng griya tenguk-tenguk longok-longok dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngonten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong, tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong suwan ngersani bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan lege-lege kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringo dawuh. Pergo anak-anak saiki mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, kowe wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban. Ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Mongko sing tak mong kuwi para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semana aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta iki kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to. Saiki Ngamarta kok dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso ngomong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura Kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura Kencana? Wis iso diwestani, pura niku papan, Kencana niku barang sing larang utawa Kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun Kencana. Apa ya Bapak iso? Kose, kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura Kencana iki ora kok bangun papan sing magrum-magrum dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura Kencana kuwi pura kuwi papan Kencana kuwi emas papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura Kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel?
Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa ki sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bandha donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara. Ngamarta saengga kekayuan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowanane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe Aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jeneng ngandika sak kadang kadian keparenga tedhak wonten ning Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngandikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembahnuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro, Nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik, Nun nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacai, mergo Pandhawa kuwi 5 ora ming punta dewa pribadi. Wah nggih monggo mriku langkung prayogi. Mriku ing dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werku Dara-dara Janaka Dara Nuklas Dewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werku Dara, nggih. Si Adi wis midanget ature Petruk. Wis. Penemune Si Adi piye? Petro, Nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi kegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake prabaya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petro kan rong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku aja bakal sak biantu kelawan bapakmu yo lair yo batin Petro. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nekula Sedewa pripun? Petro kantong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawuh jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petro. Estu menika? Iya Petro. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Nekul anu Sedewa, iya Petro, aku ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayone bapakmu mau luhur Petro. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih, jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kalian para pemundhen kula Pandhawa. Petro dalem. Aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal, kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Lho. Sinuwun Ndarawati? Iya Petro. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuh Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur, kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pranata negara Ngamarta, mula ora kena diterjang, sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu panakawan Petruk. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik mengko sawise kuwi budhal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Waduh. Gong. Eh? Mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh. Butuke pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ardiyasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuke pustaka Jamus Lima Sada arga ngapa? Ndarawati ke Taman Pegeblug Bagong, bisane waluya Nirmala Temajati, jati temah mulya.
yen to ditumbali pustaka jamus miang jimat kelima sada. Woho. Piye? Ah dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisike sapa sing keri dikereke. Mula wis ayo mulih. Rasane dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Durawati. Sik tru. Kuwi arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nang aku ki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Oh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki nang kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ora usah kuwatir. Iya. Pono kawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten Sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletik pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Heeh. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Sekecake. Heeh. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau paring pangandikan nek negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Iya, pancen mengkono Bagong. Terus bisane Waluya Nirmala Temajati yen to ditumbali pustaka jamus yang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara artok rembug kepiye? Sepisan, negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke, tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring Pegebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong. Niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu, sak ngertos kula lho, ora negarane, ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina, sing dadi Ratu Prabu Duryudana, menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman Pegebluk. Mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Ya anu iya. Ya nunggu. Iya, Bagong. Nah, sana ini pertanyaannya. Pertanyaannya aku apa? Oh iya, ini wayang deng lali aku. Aku kaya neng balik RK itu. Balik RK, balik RK, balik RK Israono, hilang suwe kok. Pedukuan. Kaya mana penyuluhan Pok Giat. Ayo. Pok Giat. Pitakonane. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman Pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Di
presani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ke taman pegeblok saestu menapa mboten, mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegeton mburi niku pun mboten nonton. Ana medeni niku napa-napa jenenge napa. Ora ana asile. Udu-udu asil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton opo, Bagong? Sik tok. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus sakniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klima Sada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma sak kadang-kadean Pandhawa gangsal cacahipun. Neng niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klima Sada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun mriksa nek saniki terus ming dinggo tumbal monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem ateges pustaka Jamus Klima Sada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klima Sada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dalem rambung. Iya sak karepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih nganu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ming arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Terus wong sing ora seneng niku wae ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lahir tok. Ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangindrajala ingkang badhe andhasta pustaka Jamus Lima Sada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Lima Sada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk dojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak tok ki aku omong wae. Nganti kentek anakal aku. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diastosi nuwun Darawati, siji jebule dudu sinuwun Darawati ning panjalmaning mungsu wis kebancut diasto panjenengan kelangan pustaka Jamus Klima Sada kapusan karo sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lanat sukertaning bawono. Wah, derajate ming batur kok drangap-drangap nerweteh kaya bedhe sing mundhu pategalan drewi grojogan sapi. Eh, Bagong. Pono kawan Bagong. Biar we ora. Senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngene iki. Tru. Kene tru gentenan nggon. Emoh. Mau pindah ngarep kok saiki arep njaluk. Iki ana masalah e. Eh masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kowe piye Sinuhun Mandura nesu kowe. Aku ora ngece Sinuhun Mandura kok.
aku meng ngarani Sinuwun Darawati, neng kowe ngerti yo Sinuwun Darawati ki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura ki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adiku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Wis karemu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Wis ora kurusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nek jam delok-delok nek jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mulo gak saiki kowe tak takoni Wangsulana, kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali Sinuwun kowe ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani ya Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora. Kowe ngarani Yai Kresna ki panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kok dadak iya apa ora, iya apa ora. Anggepmu apa? Kowe wani nyerweteh gunemamu ngina wareng Yai Prabu Ndarawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing ngatasé kowe batur kok wani ngina karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki napa? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger ki napa? Lho, aku kakangne, Tru. Kowe kakangku ya, Tru. Udu. Tru. Mah, ora melu masalah ya. Aku kewedan iki, Tru. Syukur salah aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati, luweh. Mati tenan tok detikane engko bali muteri ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Ladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali neng Karang Kadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa lima cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali. Tegese kuwi wangkal. Asa terserah. Samana ajeng ngarani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampean. Ning kowe wis kuwani karo aku sarana kowe ngunek-unek karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngumanuman karo Yai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni adine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal. Awel yen to meng jabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora bekti karo Bendoro. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dua pure. Lawan, jangan takut. Wis tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jam ora tetel tenan lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merga apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan 1000 ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi ming imitasi Petro, Nun. Aku butuh karo Bagong, Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing diendhikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok taman pegeblok niku nek cara kula mokal kalakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Lima Sada kok arep didadekke tumbal niku monggo nggo tumbal niku api-apike mung dipendhem niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Lima Sada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wah, adalah. Yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngethek sengger anggon nebu sauyon karo Bagong. Lho, niki adik kula. Ing rayu durak unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mangpateni sampeyan wis ngendika? Nek kowe ora
gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa kanggo dolanan. HP we mati do bingung golek charger. Apa? Charger ora. Oh, jenenge Tru? Embo ora ngerti aku. Engko kandhani ya, Tru? Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki mengkere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitae. Kon nyawang karo cengle. Wong melarat karo bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Bola iki. Gong, eh? Siap. Oke. Okay. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi aku rasa kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina wing parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ae, Tru. Aku yo apa-apa tok predike kok. Ayo mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampeyan ngonekke Petruk niku wong